Thank you.
Thank you.
Poro tam tomo lumaksono magito kita baris. Pia siap siaga. Hey, ae, ae, ae. Ah.
mung tika pepujan sliramu pamit tugas ngayai abri hayu ning sesami anggotku munci karyo Basuki so kapan anggotku bali batang jejet rasa nengga iku barang keprungu kabarmu nyatane sing kuntur melayangmu ora liyo kena kuda Hello.
kaya ngene lelakonku. Piye ngopo kok tetap ketemu yen pancen ditinggal lagi kawe kelo ati salawasi langgeng progose kok. Ajib
Thank you.
Masnya gak mundur deh, buat semuanya gak mundur. Sing mungkin sen
dieleni maneh kisah angwes ngelarani piate riko piati gelong marako isun wesu loyo kumasane isun riko tinggal no saiki buru sona rasa no sepine hati koseng ono riko kotino isun koyo segue doyo pungkasane iso riko tinggal no duh Gusti nyuwun kula ayo damai Mas damai dikasih hiburan gratis ditonton jangan dirusuh. Cari izin itu enggak mudah, Mas. Anggota masuk. Damai dong, Mas. Lila nono pamit mulai meski kula nyedek jodote mungkin galantok sule Yo. Pancen abot jroning ati tinggal dingong wong sing tak tresnani nanging badhek kados bundi yen tau saat terpapai mongsa mene atur puji karya raharjo sapung kirim foto eman kencang dikon kita ngerti mau di sio-sio batin kulang beten lilo yeto nganti mobi sio-sio langsung drog gue sih
Minta tolong buat yang tidak jadi tolong mundur. Oke. Sekali lagi yang tidak jadi tolong mundur. Oh,
saya ambekan sih yang suara nyanyi. Dodok kulora ora kaso apa panten kita kariku sota gantuk mandang pun Salamullah ala ya
Rasulillah Salamullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Tawassalna Bismillah Wa bilhadi Rasulillah Salgun limujah Bismillah Bismillah Bismillah